Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Terus niki langsung mawon, sampean ora usah perasaan kula kesel. Kula nak ngaji hiburan, jadi santai mawon. Ngeten nggih, menyangkut ulumul hadis ning kula sing waosaken Al-Manhalul Latif karanganipun Sayyid Muhammad. Mengke badhe niku ngaos kitab Al-Intisar li Madzahibi Syekhina. Kula waos tentang Tarikhu Tadwini Sunnah. Terus Kitabatus Sunnah ngantos Tadwinus Sunnah. Terus singkat cerita ngeten. Jadi resiko terkenal atau al-ma'ruf itu adalah banyak rawinya. Rawi itu kadang soleh tapi problemnya lalinan. Jadi soleh tapi tidak ahli dhabti. Atau soleh ilingan tapi dia tidak mujalasatu ahli ilm. Dia tidak punya komunitas sering jagongan tentang ilmu sehingga tidak punya kontrol pembanding. Itu juga buruk. Makanya kata Imam Malik, jangan belajar sama seseorang yang tidak pernah diketahui mujalasah ma'a ahlil ilm. Karena ilmu ini butuh kontrol, butuh gesekan juga. Terus keempat, dia itu saking dhabtinya tidak pernah merubah lafaz hadis ke riwayat bil makna kecuali riwayat bil makna itu menyamai hadis aslinya. Saya beri contoh misalnya begini. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu kan misalnya ngendikan, proporsi ngendikan ini kita riwayatkan secara lafadznya. Kemudian setelah secara lafadznya itu ada masalah baru, yaitu nanti secara makna ini bisa nasakh mansukh, bisa mujmal, bisa muqayyad, bisa macam-macam. Nah, itu terus jadi wilayahnya pakar-pakar ahli usul apa? Oke. Nah, yang jelas nih dawuh Sayyid Muhammad, kalau waos mau nih mungkin kersane untuk barokah. Tadwinus Sahih. Terus pertama kita tahu hadis dibukukan era Umar bin Abdul Aziz menyuruh Imam siapa? Zuhri. Syihabuddin Az-Zuhri itu gurunya Imam Malik. Makanya kalau sanad Imam Syafi'i berarti Syafi'i an Malik anis Zuhri. Imam Zuhri ini sudah menangi tabiin. Kadang An Nafi' Maula Ibni Umar, kadang terus dari Abdul bin Umar, dari Umar. Nah, setelah ada pembukuan hadis secara masif, problemnya itu mukhtalif. Baina sahihil ahadis wa saqimiha dan seterusnya. Terus lahir generasi tadwinus sahih, hanya membukukan hadis-hadis yang apa? Sahih. Ini kalau waca sekedap, nanti kalau mau kitab Mbah Maimun. Dzakarna annal kutub wal musannafat halaman 23, Mas. Dzakarna annal kutub wal musannafati allati kanat min samaratil amri rasmi bi tadwinis sunnah fil marhalati tsaniyah. Setelah ada perintah resmi untuk pembukuan hadis, lam ya'tani aktsaruha bitamyiz fi dzalikal jam'i baina sahihil akhbar wa saqimiha wa nasikhiha wa mansukhiha wa tartibiha wa tansikiha wa dhammi ba'diha ila ba'din. Jadi ketika ada perintah resmi dari Amiril Mukminin Umar bin Abdul Aziz, pembukuan itu semuanya dibukukan. Resikonya akhirnya ikhtilaf baina sahihil akhbar wa saqimiha wa nasikhiha wa mansukhiha wa tartibiha wa tansikiha. Urutannya juga kacau. Akhirnya ini masalah terus wa hadza mimma ya'jizu, mesti ini harokatnya, ya'jazu an idrakihi ghairu ahli fan wa yat'abu fi tahsili al mustafid al mustajil min ahli ilm. Lidzalika taharrakat himmatu imami ahli hadis Abi Abdillah Muhammad bin Ismail al-Bukhari rahimahullah taala li jam'i ta'ifatin kabiratin nal ahadis allati sahhat asaniduha wa salimat mutunuha minal ilal murattabatan ala abwabil fiqhi was siyari wat tafsir. Siyar jamaknya sirah. Mura'iyan fihi al qawaid wal usula allati harraraha ulama usulil hadis li dhabti maqayisis sikha wa mawaziniha. Jadi begini ya. Marotibus soheh. Setelah hadis itu ada jaminan soheh, itu masalahnya itu nanti di ahadi apa mutawatir. Sehingga misalnya kalau jenengan Ma'had Aly jurusan hadis, itu mesti tidak iskal, misalnya Imam Bukhari itu kenapa sih hadis satu matanya sama kok diulang-ulang? Ya, matanya sama kok diulang-ulang. Sehingga kritikus pada Bukhari itu hadis beliau sebenarnya hanya 4.000 tapi ditulis 16.000 karena mukarrornya. Nah, istilah mukarrar ini dalam disiplin hadis itu kriminal. Kamu ngeritik itu mukarrar itu kriminal, itu salah besar. Ya. Imam Bukhari mengulang-ulang matan, misalnya bab apa ya, misalnya babul wudhu atau kitabul wudhu, diulang-ulang itu supaya hadis itu keluar an haddil ghorobah. Misalnya saya sebagai rawi, oh, rawi ini kan bahak tok, gak ono Mas Arif misalnya, gak ono Leza, itu masalah cara ahli hadis, sehingga Imam Bukhari harus mengulang itu. Pertama an Abu Hurairah, nanti kedua an Anas bin Malik, terus ketiga an Abdurrahman bin Auf, terus keempat misalnya dari Abdullah bin Umar. Lah, periwayatan yang macam-macam ruwat ya, rawi yang banyak ini tukhriju kasratur ruwat hadzal hadis an haddil gharabah. Barokahnya rawi ini banyak, hadis ini keluar an haddil gharabah. Jadi hadis ini tidak hadis yang gharib, tidak lagi ahadi, tapi bahkan kadang yablughu haddat tawatur. Itu kalau antar ahli hadis itu masalah yang diyakini betul. Begitu juga apalagi Quran. Quran itu kiroah harus mutawatirah, nggak boleh riwayat ahadi jadi Quran. Jadi ada orang yang secara rasa itu udah ahli hadis tapi ngomentari ahli hadis. Jadi ngira hadisnya Imam Bukhari itu mukarror. Tapi Imam Bukhari itu tidak pernah merasa itu mukarror karena apa? Beda rawi dan banyaknya rawi itu bisa mengeluarkan hadis an haddil gharabah. Ya, jadi misalnya kayak misalnya santri As-Sunniyah ribuan, terus ana sitok sing riwayatno. Aku tau dikei Gus Adit misalnya, kok kuburan iki. Kan jadi aneh. Tenan ta ora? Engko nang gawe-gawemu dhewe, macam raimu wis dukun terus kiaimu mbok arani dukun. Gara-gara kowe raimu dukun terus seakan-akan di riwayat dukun sangka kiai kiai ini. Tapi nek sing ngomong ngono wong 500, ini keluar dari haddil gharabah. Tapi kita ora ya, wong sitok iki mesti gharar. Mosok Mbah Sadid mulangake ngono. Nah, hal seperti itu makanya zaman kalau neliti hadis itu belajar mustalah hadis yang benar, sehingga kita tidak iskal kenapa ada hadis yang diulang ulang. Itu yang diulang hanya matanya saja, rawinya tidak, rawinya gonta ganti. Misalnya rawi di level sahabat sama, di level tabiin beda, di level tabiin tabiin beda. Atau rawi yang pertama dari Bukhari itu juga beda, haddatsana al-Humaidi diganti lagi haddatsana Waki misalnya siapa. Jadi nah, kadang-kadang perubahan itu mulai depan tokoh ula ya sudah banyak, tokoh saniyah banyak, sampai satu usia. Terus niku ilmu-ilmu yang di ilmu hadis itu disiplinnya masya Allah. Ya, disiplinnya masya Allah. Nah, kemudian kenapa Imam Bukhari itu menjadi komandan ilmu hadis? Saya cerita sedikit. Selain beliau ma'ruf bil jarhi wa ta'dil, saya ulang lagi, beliau al ma'ruf bil jarhi wa ta'dil. Jarhi itu mengkritik, mengkritisi rawi, ta'dil itu meluruskan. Jadi kalau sampean misalnya ahli hadis kok juga Mas Ari bicara ahli hadis tidak ditompo, mungkin nyupir ngriwayatno hadis. Kaya kula ya ora ditompo, penggaweane jagongan ngriwayatno hadis. Pemenang terima direktur Ma'had Ali terus malah ora ditompo. Karena syarat pertama itu harus dia itu ya sudah penggaweannya mau neliti hadis. Pemenang duwe kredit macet, gak meyakinkan, mesti wedine tanggal. Ini wong gadah apa kredit macet. Mereka kangkang wis malah ra ditampa. Sekolah niate golek ijazah Ma'had Aliyah tambah ra ditampa. Urung-urung wis ra ikhlas. Tapi Pangeran Rahman Rahim. Jadi aslinya ngamalem ra ditampa, berhubung sakine Pangeran ditampa. Jan kabeh ngamal ditampa mergo oleh Allah, ora perkara bener utawa napa salah. Ini wong kadang-kadang wis nganggo makom hakikat ya, dadi nek salah-salah iku dimaklumi Pangeran wis. Wong swarga ngandalno amal ya ora kena. Ngandalno fadhole napa? Allah. Mesti niku mawon dicekeli, wis ora usah nyekeli macam-macam. Ahli hadis ora mesti ngalim. Nek sing ngalim ora mesti dadi kiai. Wis ribet urip kuwi. Jadi nek fadhole Allah iku karuan mesti ana dan tidak akan habis. Imam Bukhari itu neliti rawi. Itu selain kualifikasi, ini dinyak yang tinggi dikritik. Jenengan rawi hadis yang penggaweane ngaramno ngrasani, kok bedino ngrasani? Karena syaratnya rawi kudu ngrasani. Karena untuk ngecek wong iki layak gak yo gelem dirasani. Kadang wong khusuk jamaah kok ngarep terus. Jebule mergo nak ngapal ora kuat, lah nak ngenteni jamaah ra mau lungguh tok. Mana Mbah Mun ana santri jamaah kok ngarep tok. Iki pelampiasan apa sregep ibadah tenan cung kowe? Mergo kadang-kadang santri sregep wiridan mergo timbang ngapal pusing, sinau pusing mendingan. Wiridan, wiridan itu kan hanya mengulang kata diulang-ulang. Kan luwih angel timbang, luwih gampang timbang apa lo alfiah kan? Nah, kowe ku seneng wiridan niku pilihan apa pelarian? Mboten, mboten nyek, niku rawi niku neliti, niki cerita rawi, mboten cerita suudon kula, mboten kula cerita. Teliti, sangger wong diteliti. Ya kadang dirasani urang, ya iku soleh tapi lalinan. Mughafal. Nah, dikritik sama orang, ditanya, "Kok jenengan ngoten?" Terus dawuhe ngendikan Imam Bukhari masyhur itu. إنما نروي ذلك رواية ولم نقله من عند أنفسنا. Aku masih ngomong ini mau jare kanca-kancane. Saya tidak pernah berpendapat dia demikian. Itu hebat Imam Bukhari. Jadi misalnya Imam Bukhari kok menjarhu Mas Arif, Mas Arif ora tau sinau menyupir. Pun ketemu tetap hormat. Dia ngeritik itu, yes, dia tetap wong soleh, tapi yo muni قال Rasulullah lah, ngajine kapan? Tapi nak ketemu wongnya, Imam Bukhari tetap hormat. Jadi cara saya profesional. Misalnya wong itu dirasani tukang bodoni, Imam Bukhari ketemu tetap hormat. Tapi tetap nak ini muni قال Rasulullah kesakralan, penggawean bodoni kok muni قال Rasulullah. Jadi ku hebat Imam Bukhari. Soalnya ngaji hadis wong sampean jare iku calon sarjana napa? Hadis. Terus itu memang luar biasa orang dulu. إنما نروي ذلك رواية ولم نقله من عند أنفسنا. Saya tidak mengatakan dari sisi saya. Makanya masyhur misalnya Imam Malik ngendikan وجدت في المدينة مائة فقيه. لو اؤتمنوا على بيتنا لاؤتمنوا atau لائتمنوا ما أخذت منهم الحديث. قالوا لم يا مالك؟ قال ليسوا من أهله. Aku ketemu ning Medina, itu 100 orang muktaman. Iku mbok pasrai Baitul Mal kacer ora ngarah korupsi. Tapi ما أخذت منهم الحديث. Saya tidak mengambil hadis. لماذا؟ قال ليسوا من أهله. Karena dia tidak menekuni ilmu itu. Misalnya orang menekuni ilmu hadis. Ini yang masyhur itu ada hadis masalah misalnya. من صلى التراويح في اليوم الأول كان له مثل أجر آدم, terus في اليوم الثاني koyo Idris. Bareng nabi ini mau 25, bareng 26 wis mulai bingung kan. Mergo nak Rasul sing wajib diapalo 25, terawih pinten? 30 kan butuh nabi lima lagi. Itu cara ahli hadis mampu langsung gak ngandel. Itu mesti wong soleh-soleh lugu sing kampanye fadhil itu taraweh. Tapi dia lupa sampai mengistilahkan Nabi dawuh من صلى التراويح في اليوم الأول itu jelas masalah. فإن أهل السيرة يعرفون جميعا أن أول من صلى التراويح iku Umar. Jadi Nabi ngendikan tarawih itu masalah. Wong istilah tarawih kowe era Umar, بعد وفاة رسول الله kok Nabi ngendikan tarawih. Lah iki jenenge teliti secara matan. Iki ora mungkin iki wong ora tau ngaji. Lah ya ora, istilah tarawih itu kan zaman Umar رضي الله عنhu, sing gawe gerakan tarawih ya Umar. Kok Nabi komen dawono tentang tarawih. Nah, tapi nak cara wong soleh seneng deh, mergo untuk motivasi terawih. Wih, hari pertama gua ya kok Nabi Adam, hari kedua Nabi Idris. Wah, pokoknya keren, berhubung keren, gak mikir ya sokeh ta ora. Ya, tapi nak kita sing neliti ahli hadis kan, iya, Nabi ngendikan tarawih, wong tarawih iku erane Sayyidina Umar. Lha iku resiko ngandel wong soleh sing ahli ilmu. Tapi kesudah wong soleh ya ora oleh kualat ya. Tapi khusnudon teman-teman urusan قال Rasulullah ya goblok, kadang ora tau ngaji gitu. Dengan kalau kula mbek Mas Arif ya suudon ya kadang khusnudon banyak ra jelas. Tapi wong sak tepake ngono. Anut ati ngono, ngomong ra jelas-jelas ini. Tapi ra jelas ya ora apa-apa. Sing karuan jelas itu fadhole Allah mbek rahmate Allah. Nah, manusa ya ora tau jelas. Biasa wae, liyane nabi, liyane wali ora pati jelas. Tapi sing jelas itu fadhole Allah. Jadi ahli hadis itu tahu. Jadi istilah yang zaman Nabi, kalau begini mungkin dan itu ya benar. من قام رمضان إيمانا واحتسابا. Itu benar karena Nabi dulu mengistilahkan serius di Ramadan itu ya قيام رمضان. Tapi kalau istilah taraweh orang tahu semua itu era Sayyidina Umar. Sehingga misalnya kok sampai ujug-ujug pidato go targhib ben wong seneng taraweh terus muni قال Rasulullah من صلى التراويح. Cara wong sahih hadis, iya, Nabi kok ngendikan taraweh zaman taraweh. Tunggale muni ngene. Dawuh Kanjeng Nabi, nek aku pengen barokah melok mahat tahlil, piye kok ngono? Nabi kok bakas mahat tahlil. Nah, iso ning kencong, piye kok bakas kencong barang? Ribet kan? Jadi ahli hadis itu dari segi bahasa saja ini sudah masalah. Jadi makanya kalau suwon gitu, jadi sampean jangan pernah iskal sama sesuatu yang di ilmu hadis itu lazim kayak tadi. Coro ahli hadis, hadis diulang-ulang itu seneng karena menunjukkan رواة هذا الحديث apa كثير, apa rawinya itu napa banyak. Tapi kita yang nggak nekuni kadang iskal, apa sih gunanya ditekror, wong lafadznya sama? Kalau sama ngaji Bukhari satu bab kan lafadznya sama. Nah, itu nak sama nganti takok ngono itu langsung diskualifikasi, gak lulus Ma'had Aly ya ahli hadis. Terus potongan ahli hadis. Karena bagi ahli hadis itu wilayah yang lazim, seperti itu wilayah yang lazim. Karena kalau hadis itu diulang-ulang dan rawinya banyak, barokahnya itu hadis ini هذه الأحاديث خرجت عن حد الغرابة. Karena rawinya banyak. Dan misalnya Mbah Mun itu yang punya ngendikan yang kontroversi. Tapi rawinya banyak, kita harus percaya. Paling banter kita ngerubah maknanya. حمل هذا القول atau حمل هذه الفتوى atau apa ada makna, misalnya gini. Masyhur kan Mbah Mun ngendikan زاد خشوعا زاد جهلا. Itu kan kontroversi secara teori. Masa orang khusyuk jadi tersangka? Kamu kan nggak terima sebagai orang yang bekalnya hanya khusyuk, mesti kan ya nggak terima. Ya. Tapi masyhur Mbah Mun ngendikan من ازداد خشوعا زاد apa? جهلا. Kita kan cara sing ngendikan ra Mbah Mun kan ya banyak yang komplain lah. Masa orang khusyuk kok dikritik gitu. Padahal khusyuk itu artinya orang yang takwa sama Allah, yang melakukan perintah Allah, meninggalkan larangan. Nah, berhubung ini riwayat sahihah karena rawine itu mutawatir, kabeh sing nate ketemu ya. Wong nganti kula nu santrine Mbah Mun, nganti wis alumni cek takok-takok. Mbah Mun cek ngendikan ngono tesih, Gus. Sampai akhir hayati tak takok. Eh, namno dimansuh. Ini cek ngendikan زاد خشوعا زاد جهلا. Sampai ada seorang kiai kena takokno teng Mbah Mun. "Gus, wis sampeyan parek Mbah Mun, takokno." Harus takok aku sing jawab, aku mondok mulai cilik nganti saiki ya ngono. Iku khusyuk artine Jawa. Wong bekar-beker dilek-dilek iku khusyuk. Ora kok khusyuk sing ning Quran قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. Nak khusyuk Arab iku pancen كلمة مدح, mergo maknane امتثال الأوامر واجتناب النواهي. Lah, nak khusyuk pondok ya wong ora tau sinau tapi ketemu wong diluk. Wae jam belajar gak bawa kitab yo dulu. Nah, ini tuh kok khusyuk kan? Jadi itu kalau riwayatnya sahihah kok lafadznya maknanya kontroversi. Lah, ini yang perlu diteliti itu حمل المعنى. Ya kira-kira ngono kan hadis. Sama hadisnya Nabi kadang secara zahir lafadz itu masalah. Secara zahir loh, okay. Cara bahasa saiki kontroversi. Tapi nanti ulama yang tahu حمل هذا الحديث. Ya mau misalnya Nabi ngendikan, gunanya apa poso nak montok lesu tok ra ditampa Pangeran. Gunanya apa poso nak ora tau ngrasani. Kan nggak bisa terus, oh, nak ngono nak ijak ngrasani atau ora poso, nggak bisa seperti itu. Lafaz-lafaz yang seperti ini kita tahu betapa Nabi inginnya wis poso lesu, poso ngelak itu wis kadung direwangi kangelan mbok untuk ganjaran. Ganjarannya jangan dibatalkan oleh ngerasani dan melakukan hal-hal yang buruk. Ojo kok terus malah ke bantah hadis. هذا الحديث nunjukno nak ngrasani batal poso. Terus kowe ngarang fikih fikih baru. من مفسدات الصوم الغيبة كما قاله رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ya jaga cabe ento orang sembrono. Ya, akhirnya terus gawe daftar baru. مفطرات الصوم ora kok mangan ngombe, tapi apa? Ngrasani. Ya diguyu wong akeh. Sakke kiai mu murid goblok ngene iku piye oleh sekolah. Nah, kalau ada lafaz-lafaz seperti itu, tugasnya ahli hadis itu حمل المعنى. Maknanya arahnya kemana? Kemana? Bukan menunjukkan ghibah itu تفسد الصوم, tapi تفسد أجر الصوم. Tapi pasanya tetap wajib, ya tetap sah. Jadi saya ulang lagi ya, jadi begitu seterusnya, sehingga sampai nanti terbiasa. Tapi saya pastikan di antara keramat Imam Bukhari selain menekuni ilmu itu secara serius, itu dulu di era dulu kalau cerita, ampun dipakai ukuran sekarang. Dulu itu nggak ada ulama yang sudah diakui ulama zohir, yaitu konsensus. Ulama zohir itu kalau dulu pakai konsensus, dulu nggak ada MUI, nggak ada Kemenag, adanya apa? Konsensus. Setelah diakui sekian ulama karena kualitas ilmunya, itu terakhir itu diakui Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Dulu itu begitu semua. Nah, saya ingin ngenteni ulama di legalitas, ono ulama ngipi Kanjeng Nabi ya ribet. Wong sing kadang top wae ra pati ketemu Kanjeng Nabi. Terus ada orang ngimpi ketemu Rasulullah, terus ما وضع رسول الله قدمه إلا ويضع البخاري قدم رسول الله موضع قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم. Terus wonten tiyang ngimpi Rasulullah itu liwat. Lah, iku موضع قدمي رسول الله sing tau diinjek Rasulullah. Iku diinjek Imam apa? Bukhari sampai sekian meter sekian. Artinya apa? Kanjeng Imam Bukhari iku pas sampai sing tau di kersakno Kanjeng Nabi. Mergo apa? قدم البخاري, dalaman Imam Bukhari niku يطأ قدمي apa? Rasulullah. Niku maknane iku plek, corong Jawa iku plek. Terus Imam Bukhari beto حربة, beto peso kecil. يدافع عن رسول الله. Setiap ada orang yang mengganggu Rasulullah mau ditikam atau diapakan oleh Imam Bukhari. Jadi sing ape mateni Nabi atau melukai Nabi ditikam Bukhari. Terus ulama zaman itu kabeh nakwil, Imam Bukhari itu hadisnya persis sing dikersakno Nabi, mergo قدمه يواطئ قدم رسول الله. Terus beliau يذب عن رسول الله الأحاديث الموضوعة. Jadi go peso iku alamat beliau lah yang menyingkirkan الأحاديث الموضوعة sing mencatut asmane Nabi, tapi hakikatnya tidak didawuhkan Kanjeng Nabi. Lha iku sing nyortir, carane sing mengeliminir ini Imam Bukhari. Terus wah, setelah ulama do mimpi ngono ya berarti هذا البخاري sing. Nah, jadi dulu itu semuanya gitu. Imam Ghazali juga sama dulu. Ketika Ihya itu kontroversi, mangkel wong akeh, anyar-anyaran dikarang. Begitu tersinggung. Ihya pertama dikarang bab ulama su. Semuanya ya ada masyhur. Awal-awal Ihya ya ono إحراق كتب apa? Ihya masyhur. Di awal-awal Ihya kan ya melahirkan kontroversi. Kiai itu senengane ngaji, bareng maca Ihya pertama di antara آفة العلم itu bab ulama su. Kan terus kiai sing maca kan zaman wong soleh-soleh dhisik koyo tersangka, meneh wong saiki sing maca kan ribet. Tapi wong sing ngarang wong keramat. Wah, masyhur kan? Ada yang bakar Ihya, ada yang fatwa orang nggak boleh baca nopo. Zaman itu loh, saya ulang, saya cerita itu zaman itu. Tapi orang yang bakar ini ya wali. Berhubung wali, sing didik itu langsung Kanjeng Nabi. Cara ora wali malah dibaro Kanjeng Nabi. Masyhur. Itu ketemu Rasulullah. Di situ ada Rasulullah, ada Abu Bakar, ada Sayyidina Ali, ada Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Ali, semuanya lah. Banyak sahabat. Terus setelah itu datang Imam Ghazali bawa Ihya. هذا خصمي يا رسول. Ini kita orang yang sering ngeritik saya. Gara-gara kalau mau ngarang nopo? Ihya. Terus masyhur tuh. هات كتابك. Di kitab Ihya. Baru terus Kanjeng Nabi ngutus Sayyidina Ali, اقرأ علي, cek waca. وفي رواية terus يا غزالي اقرأ, terus Imam Ghazali baca, Rasulullah senyum-senyum seneng. Intinya Rasulullah terus salah ning ndi kok nganti ana wong nyalahno kitabmu. Akhirnya terus masyhur kan, terus فأمر رسول الله عليا napa أن يضرب بالسوط ning gone napa ظهر هذا الرجل yamane, terus wong iki dijilid, di nyontoro saiki dibedheti ambek Sayyidina Ali. Terus استشفى Abu Bakar. Lah, niku dene tangi turu أثر السياط tesih teng gegere. Wes kapok tenan sing ngadili ora keamanan pondok As-Sunniyah. Kanjeng Nabi sing nazir. Nah, sing nazir pondok kadang keamanannya sing nyun sewu kadang sentimen. Kadang seringnya ya bener, tapi seringnya oh, nak sing nakal kanca pleke bebor roh kok. Niki mboten ngritik, fakta. Sing ndi pondok ya padha wae wis. Nah, sing salah kok rodok musuhe cepet sampai atasan. Sing salah sing ngutangi dekne ya ora roh. Atau sing di adik ayu, pokoknya sing prospek lah. Ayo, sapa sing keamanan? Wani nakzir wong sing adike mbok incer. Ayo, ora usah sok suci, biasa wae. Wani. Oh, nak wani soleh tenan. Utawa nakzir wong sing biasa salam templek mbek kowe 200.000. Kepen mateni rezeki wae. Mesti nak salah biasa, nak salah nemen yo. Nek konangan wong akeh piye meneh. Nek isek kowe tok sing menangis mesti dalil من ستر مسلما ستره الله. Lah, sing salah musuhe إقامة الحق والعدل. Bareng sing salah kronine من ستر مسلما ستر untuk dalil. Wis kadung pinter. Wis kadung pinter. Walhasil akhirnya ya wow, terus ulama niki terus tobat, terus memaklumatkan bahwa kitab Bukhari itu kitab yang luar biasa. Riyen dia ada Imam Bukhari ya sama, masyhur itu. Sing percaya beliau ya banyak. جاء مائة أهل الحديث ليمتحنوا البخاري. Terus فقلبوا الأسانيد كذا وكذا, masyhur. Jadi wong ra percaya ku ya oleh wong ono debutan ora. Akhirnya ada 100 ahli hadis ngetes Imam Bukhari, rawine diwolak walik, hadisnya diwolak walik. Terus فرد البخاري, Imam Bukhari bisa mengembalikan راوي هذا الحديث pada tempatnya, lafaz yang diacak juga dikembalikan pada tempatnya. Terus فأذعنوا له بالتعظيم. Semenjak itu terus mereka baru mau tak. Saya gak, kowe darani ahli hadis gampang. Direktur Ma'had Aly lulus status ahli hadis aman. Sing ben koreksi kowe ya sapa, sedurunge serang ngandel, mau iku formalitas saya kok dites. Dites تقبل الله منا ومنكم تقبل dari. Mulane gurune ya aja dites, sing sekolah ya aja dites. Supaya wae lulus ya lulus berdasar kasihan sudah tua lulus sudah. Oh, ini wis teng pondok budi mawon, pertimbangannya atas nama rahmat Tuhan yang Maha Esa. Di sini pun boten. Ruwibet riyen sampean tak ceritani. Imam Bukhari salime ngoten niku dites ambek ulama ahli hadis 100. Yo kula contohno, misalnya contoh ringan ya, sing sampean menangi. Aku ngaji Mbah Mun, Mbah Mun ngaji Mbah Hasim, Mbah Hasim ngaji Mbah Karim, ngaji Mbah Mahfud diwolak-walik. Lah kan cara wong sing ngerti sanad kan bulet, wah ngawur wong iki. Mestine iku Mbah Mun ngaji Mbah Karim, lagi Mbah Hasim, lagi Mbah Mahfud, lagi Said Abi Bakar Sato. Nah, tapi misalnya ono wong terus mulai amal, bagi yang ahlinya kan ngerti banget. Suatu saat misalnya wong wis lali sampean, terus ono wong muni ngene. Mau dhisik ngaji Mbah Johari. Mbah Johari ngaji ke sakit. Terus kudu guyu cara wong sing kan. Piye kok anak dadi bapak, bapak dadi anak. Nah, kira-kira ahli hadis itu tahu betul. Tahu betul rawi. Makanya kata Imam Bukhari, saya tidak membaca satu rawi kecuali tahu lahirnya, tahu wafatnya, dan tahu generasinya supaya sanad itu tidak kolak. Nah, banyak loh, nyuwun sewu, orang yang menganggap Basim itu seniornya Syekhona Khalil karena sekarang Basim lebih terkenal karena Hadratus Syekh, pendiri NU. Tapi kita kan terus kudu guyu karena kita ngerti Basim ngajine mbek Syekhona Khalil, bukan sebalik. Nah. Lalu beli al hadis ngerti banget. Lalu ketika Imam Bukhari rawi diwolak ya banget ngerti ini, wong kita saja tahu, hanya kita saja kalau di era kita kan kita tahu. Misalnya saya sampai saya Zabidi kan siapa? Misalnya saya Mbah Mun, Mbah Zubair, Ki Fakih Maskumambang, Mbah Mahfud Termas, Mbah Mahfud bin Abdullah bin Abdul Manan. Beliau ini menangi Sayyid Nabo Zabidi Sohibul Ithaf. Itu kan misalnya tuh walik. Gak wong seraro Mbah Abdul Manan, jadi bar Mbah iku. Bar Mbah Fakih Maskumambang ngaji Mbah Abdul Manan. Bar iku ngaji Mbah Abdul, ngaji Mbah Mahfud. Mbah Mahfud itu putune Mbah Abdul Manan, malah Mbah Abdul Manan barane ngaji Mbah Mahfud. Nah, kira-kira seperti itu wujud kan? Warang Imam Bukhari terus darani hadis mau salah, mestinya rawi iki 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 iki. Matan mau salah, mestinya ngene ngene ngene. Dulu kenapa Imam Malik menamai kitabnya Al Muwatta? Itu juga begitu. Setelah beliau nulis Muwatta selesai, عرضت كتابي هذا على سبعين فقيها من فقهاء المدينة فكلهم واطأني فسميته الموطأ. Kitab ini saya tulis, kemudian عرضت itu tak tashihkan ke 70 ahli hadis. فواطؤوني, semuanya menyetujui. واطأ يواطئ مواطأة itu setuju. Makanya فسميته الموطأ, yang disetujui. Sampean gak cukup ngerayu gurune, disowan-sowani terus terus. Mbok ya cerita nek wong tuamu meh mati apa piye, dulurmu akeh. Terus ning desa sing calon kiai kowe tok, mosok boten jenengan lulusno. Lah, kiai biasanya pengapesan, bungsu diteror ngono pengapesan. Wis lulus tuh lulus. Ora usah dites ngono, dites ora lulus tenan cara model napa? Zaman siapa? Imam Bukhari. Terus riyen itu ada era di mana pentashih itu langsung Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ceritane Imam Bukhari nggih ngoten, Imam Ghazali nggih ngoten, Imam Nawawi nggih ngoten. Syekh Abu Ishaq sing aran Muhadzab nggih ngoten. Jadi beliau itu debat. Debat. Debat seorang ulama, Syekh Abu Ishaq Asy-Syirazi. Ini Rasulullah teng ngipi niku ngendikane kados ahli fikih. Tidak pakai bahasa Rasulullah yang kita kenal. Walhasil sing rival debate Syekh Abu Ishaq Asy-Syirazi sing aran Muhadzab. Niku ngipi ketemu Nabi, digawe dawuhe Nabi ku والحق ما قاله الشيخ. Jadi kayak bahasa fikih. والحق ما قاله الشيخ. Mulane Syekh Abu Ishaq Asy-Syirazi ora darani alim alamah, darani Syekh. Mergo ini سماني رسول الله الشيخ. Aku iku bangga mergo ning ngipiku Nabi nyeluk aku iku Syekh. Mergo pas debat mbek kancane Nabi ngendikan الحق ما قاله الشيخ. Maksudnya Syekh Abu Ishaq. Nah, saya ini misalnya legalitas kiai ngenteni kiai angkatan ngipi ketemu Nabi, ora ono sing dadi kiai yo. Ketemu Sunan Kalijaga ngipi ora jenengan. Jadi ini cerita-cerita ilmu apa? Hadis. Terus pembukuan pertama itu yang secara resmi, secara masif, secara nasional itu disuruh oleh Umar bin Abdul Aziz, yang disuruh itu Imam apa? Zuhri. Ketika tasyji' penyemangat ini berlebihan malah mengakibatkan صحيح الحديث وسقيمها. Ini dawuh Muhammad, ada masalah بين صحيح الأخبار وسقيمها وناسخها منسوخها. Terus era Imam Bukhari berkomitmen hanya menulis yang sahih. Itu di banyak riwayat dikatakan Imam Bukhari mendapatkan 16.000 hadis itu mensortir dari 600.000. Saya ulang lagi, mensortir dari berapa? 600.000. Wis kaya rawi tentang dawuhe Mbah Hasim misalnya. Utawa sejarah Syekhona Khalil iku sing sahih mbek ora cara mbok sortir mau karek piro. Kena santri sing ora tau sinau. Ya kok sampean barang sebagian ya ora tau seneng sinau. Riwayat dadi dhisik Mbah Hasim ora pati ngaji. Kok ngedusi pitik Syekhona Khalil mulai alim wae wis alamat rawine wis. Kok khidmah tok wis. Menurut cek usum riwayat ngono-ngono. Tapi mesti rawi ini masalah ya. Kemondok ora pati seneng sinau, senengane ngubah mobil kiai ini. Rawi ini mesti ngono. Mbah Hasim mesti ngaji kok. Jadi wis ngoten kan seribet kan. Mulai sing seneng ilmu laduni. Mbah Hasim mondok ning Syekhona Khalil mau 3 dino. Ora 3 dino, mau sedino dikurungi iki jare jago, terus dicolok, terus dadi wong alim. Mergo iki mesti jenis pengkhayal ilmu laduni. Tapi nak rawine wong sing sregep, ora, Mbah Hasim ning kono iku suwi. Maknane Jalalain من أوله حتى آخره. Wes wae geger dhewe lah. Iku ora riwayat iku nyeritakno watakmu iku. Dadi iku ora tarikh iku, cerminan watakmu mbek khayalmu. Lah ya kita dengan Syekhona Khalil baru beberapa generasi, kuwe rawan pembelokan apa? Sejarah. Apa meneh periode sampai Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam.